Assalamualaikum, sugeng kepanggih malih wonten ing pembelajaran Basa Jawa kelas 6. Dinten niki kita bakal sinau babagan tembung rangkep. Tembung rangkep, pangertene tembung rangkep utawa kata ulang yaiku sakabehing tembung sing diwaca kaping pindho, bisa sakabehing tembung utawa mung sawanda utawa sak kecap wae. Tembung rangkep ana telung werna yaiku kaya ing ngisor iki. Ana tembung dwilingga, tembung dwipurwa lan tembung dwiwasana. Sing kaping pisanan yaiku tembung dwilingga. Tembung dwilingga yaiku tembung kang diwaca kaping pindho kabeh linggane. Tembung dwilingga kaparing dadi loro yaiku dwilingga wantah lan dwilingga salin swara. Dwilingga wantah yaiku dwilingga kang dumadine sarana karangkep tembunge tanpa owah-owahan. Tuladhane yaiku guru-guru, bocah-bocah, lan ibu-ibu. Nah, sing dwilingga salin swara yaiku dwilingga kang dumadine sarana ngowahi tembunge sing ngarep mburi utawa loro pisan. Tuladhane yaiku mloka mlaku, gonjang-ganjing, lan mrana mrene. Nah, sing nomer loro yaiku tembung dwipurwa. Tembung dwipurwa yaiku tembung lingga utawa andhahan kang karangkep purwane utawa wanda sing ngarep. Tuladhane yaiku lara, lelara, lelara. Sing keloro tuladhane yaiku tuku, tutuku, tetuku. Sing nomer telu yaiku tembung dwiwasana. Tembung dwiwasana yaiku tembung kang dumadine sarana karangkep wanda kang wekasan utawa mburi. Tuladhane sing nomer 1 yaiku cenges dadi cenges-nges terus dadine cengenges. Dadi murid aja cengengesan karo gurune. Sing nomer 2 tuladhane yaiku cekik dadi cekikik terus dadi cekikik. Bocah iku ngguyune cekikikan. Menika wau penjelasan materi tembung rangkep. Cekap semanten pembelajaran dinten niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.